Surabaya pikir mau ngesini Madiun Jakarta jadi kota tak merdeka.
wisata dina minggu muda-mudi asa sanca balik kembang ngombang-ngombang tekan di grojogan sewu ceria lekan padha lumaku jawil jinawil sarta mesem guyu camping tawang mangu edan tawang mangu kudane gunung lawu kabagan bari wisata dina minggu muda-mudi masih saja balik kembang ngombang-ngombang tekan di grojogan sewu jejerian kang padha lumaku jawil jinawil sarta mesem guyu camping tawang mangu edan ning kutha Solo padha layudi ning taman juruk ning pinggir Bengawan Solo padha lamudi awan lagi do suku-suku nanging
bale wiwitane loko jejer satinane saya suwi saben jejer nyekel tangane kancer ngomong mas aku tresno kowe kembangkan atiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kejubah agawe atiku bingung kembange mawar tresno wis katon buyar kula tresno ora kena kesembrono ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal ceritane wis seneng tunggal sapele wiwitane lego jejer sapetinane saya suwe seperjejer tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sapele wiwitane lego jejer sapetinane saya suwe seperjejer tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembangkan atiku digawe lara